ngomong bisa. Nggih. Aku ndek ponakan astagfirullahaladzim ora ngenyek ya. Nggih. Kok ngomong genah aku kira roh lho. Nggih. Mayan. Ya jamin nyanyi. Aku yo bingung opo aku. Ya ben nyanyi wae. Oh, karepe bar tanggapan aku persenono. Oh. Enak wae. Dewene nyawek wae. Lah tak wehi. Nah, Dijaluk leke. Dijaluk. Diapusi diutang 100 gak dibalekne. Nggih. Nyedak aku. Piye beda wae. duwe dijaluk. Diutang lek Pardi wonge brengos. Oh. Nyanyi sewek. Lah piye ra mok tak